Bosan Mbak? Ceti Mbak? Ceti. Harus slow Mbak. Ini kan. Santri. Đang giúp cho ta được pengiran gitu jadi saku Yusuf Suwan lagi ini pengen fungsi anak waktu tuwet hitung loh mbak tuwet hitung kata umur tuh jadi fungsi urip aja nguyor mungkin ndak marahi kesal dan dikeh-kehke nang sowan nang gone pengen nah nek iki ngerti iki enom iki ae nyur lah nek wis tuwa yang keh-kehke nah diadani ini santet lho Mbak dan diadani cite seni wis gak sanggup ngono Mbak poso prambah tenane lho Mbak gak poso nek cilik kan nek disunati marai kotok wis gede iki nek gak poso ora roh rasane nikmate wong buka ngono duh panas ber sese Mbah ya halo ye pijetan ora nek saiki lagi beras sampeyan apa lek itu salamiah ya sampeyan besok sampai nanti awakmu ya. Ya lumayan lah. Iya, manut. Iya, itu wis kadung semacam. Aduh dong. Saya tapi cekan. Iya. Waalaikumsalam. Bakul gabah. Tekon di Mbah Munggah. Tekon di nek poso, nek gak poso deh. Nek gak poso ora roh nikmate wong buka. Mergakno napa ngendikane Kanjeng Nabi, ya ta Mbah. Wong kuwi nek poso arep oleh rong kegembiraan lho, suweneng atine. Siji nalika buka, ya ta. Buka umpane kaya arep dipangan sak piring-piringe saking senenge, saking sedih. Sing nomor loro, besok arep seneng nalika petuk karo pangerane. Pangerane awake dhewe sapa to, Mbah? Mbah, pangerane awake dhewe sapa? Masa lali? Gusti Allah. Jadi panggah poso ben roh senenge wong buka karo besok sowan nang gone Gusti Allah. Besok panggah diabsen sitok-sitok. Hei Mbah Suratman rene. Ngono.
panggil karo Gusti Allah. Kowe nang donya nyangko ae, Mbah. Aku wis nggo rapel ae nang ngene rondo. Rene jewer. No. Rokip, rene kip. Kowe nyapa kip nang donya golek rasa antok Gusti, wis jewer. Retimpin, Mas. Sekian Mbak. Lah tumbesik. Bismillah riyen to. Bismillahirrahmanirrahim. Sembarang bismillah. Ben baro kakak. Ya. Iki barokah. Ya nggih to. Sabar ki mami kesel to. Wes Mbah, sego. Alhamdulillahirabbil alamin.